Bendaharane Bu Kesi Bu niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Ah nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyokun tadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wedok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo kun. Kun. Kun cengelmu iki ora. Nah, Oh, iya, Sing komplit ngono lho. Cahyokun tadi Pak kan. Cahyokun tadi engko dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndungoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasanya aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Mau terus? Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Ya, Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah, kok Ini tenang aja. Ini cowoknya pasif. Jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Nah, kok nek Mbak Tatin kurang aktif engko tak kritik engko dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot kok wis lunas kok. Oh toh, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh jenengan dados broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin. Maksudnya kula linggo napa ngadeg? Oh lah. Ya ngadeg. Nah menika perbuatan penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih Pak. Wong nggih. lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Siap, Menika nggih. panjenengan Mosok wedok. nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk. Ngono. Jarweng jarwo. Pak De bareng nyiarin dulu ya Pak De. Ya. Yun, para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih monggo kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahyo Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Kairan. Nggih niku lakon apa? Suminten gandrung. Suminten gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 wah sabar delo Ngopo? kantem lampu lho. Ya polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mak. Mas Broto. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Broto, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bukesi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta? Den Mas, Kepiye kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Apa ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, suminten? Lah kula menika sampun kapan saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kake matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Sena. Iki ket momok totak iki ning ndi to Sing asale? entok sapa to, sing entok? Asale ana totak. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma, aku Wis to. aku kadung anget ning kene kok. Ma. Wis to ndah. Ben Oh, ngerti ya. carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, Allah, rung kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho. Kae wis mulai abang lho, Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru kok Dek. Paksamu. Ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki, tonton tenan iki. Tutuk. Serius. Tutuk. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Kesuwen ya aku ya. Den Mas, Piye sing minten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika rak nggih kados ngenten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas?
Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Kosek ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik kok ngacung-ngacung terus to niki iki. Kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. sing dadi mutiaraning uripku kosek. Sing dadi Arep nanti. Ngene kae lho. Jar. Oh, jare kowe jane suminten apa copet bengak-bengok ora. Oset to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek Mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem oning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik. piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk warsiah. Cempluk warsi ya? Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge cempluk warsiah? Durung. Kae cempluk warsiah ya iki. Lah mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyangku biyang. Rene ta biyang. Turun. Ya. Biyang. Apa? Biyang ngene iki lho yang aku ki tresna karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben Berat. seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe kok nolak, kowe kok engko ki aja nganti nek Broto wi nolak kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Lagi. Wong berat, Kok berat? berat to. Oh, berat. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Nih, iki Demit. ketoprak ora metu demit. Kok kowe tega? Ora napa tresnane? Sapa jenengmu? Cumitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Melatra, Mban. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung cempluk warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to. Pancen. Ngono. Ya, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong Den bener. Mas, jenenge tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kula nek panjenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyang rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kenapa kok dadi nganu terus iki? Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ora manut karo aku. kok. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyang. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya bae ditembungke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welas sono anakku, Broto. Welas kepiye sing tu karepake? Ora ketang amung sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Oh, ya iso kaya 5 ngono. menit andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sifate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan ku nek jenenge nampek wong wedok, engko bakal ditampek genti ngono cepet. Broto. Brat. Broto. Berat. Berat. Kamu mau enggak? Ah. Apa to? Ora bisa. Ora ketang mung saged deping netra toponen anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi.
Lah wong iki boke ngono lho. Aku iki boke Den Mas Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing Cempluk Warsiah konen rene. Praktane Cempluk Warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo Bu. Oh, oh yang karo iki aku. Bu Kesi dados Cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cempluk. tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, tidak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Tintingane nem. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang wong kowe iki. Kuwi len jejeg. Kuwi len jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejeg indahku kok. Gandane kang sekar kedua. Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menor. Bagi iki dalane akeh men. Arum ora sanggup iki. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Binaran ayat-ayat tayan Kati kusum mangambar Waraku sing dupa Kangku melon Kelon kati mega Lir membo Piye coba? Wah, luar biasa. Elisa tok. Sayangku, luar Masane biasa. kok Elisa? Aku malah lagi ngerti sama ini sondalang apike kaya mengkono. Iso diterus kena serpak ayo. Nandani lawang lho. Lihat lang ning kawanggian naglar panda moncar ayo. Sing marahi sapa? Sanjis ayo sana. Sampean bae kok ya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku ora tau. Sakit. Oh. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake ning omah. Aku ra melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku janjan sing tukang ngobong. Pinter ndalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojo iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku disayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja Dicium nek tinimbang Elisa. timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Ayo, sapa? Sapa sinjen sing nesu sapa? Kene. Kok jek arep ngono sih, Dek? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namun keguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Elisa tok sing mbok kono-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah.